Ada penyanyi yang spesial lagi dikocok. Para pangemban Praja satriyane negari minangka pandhating kawula dasih ingkang pantes pinolat pitulung. Purwakani atur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, nama budaya, salam kebajikan. Sugeng pepagian kalian seni jadilan warga budaya ingkang injil saking Padukan Sunggo Gergosari sami dalu kulon ingkang dipun pangastani panjenenganipun Bapak Basuki ingkang wonten ing siang punika pundi dawuh saking paguyuban keluarga ageng Triberitas Perbukitan ingkang wonten ing dinten punika ambal warsa awit wontenipun dinten punika awit mandhepipun paguyuban punika lan bali kawula sak rombongan anderek ageng-ageng adicara wonten ing dinten punika dumateng para pamirsa budaya wonten ing wekdal siang punika kesenian jadilan warga budaya badhe atur pangipun dumateng warga sedaya ananging ing pilih ing samangke kirang nuju prana saestu kawula sak rombongan tansah nyuwun pangawonten ingkang sarwa kepenjan keluarga ageng seni warga budaya ingkang injil saking Padukan Sunggo Gergosari sami dalu wadene kesenian jadilan punika dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Basuki saha Bapak Sugito. Pranata gedhe dereng sederek Gusti Nur Alamsyah saha sederek Bapak. Wadene waranggana wonten ing wekdal siang punika punijih panjenenganipun diajengani sanjaya kaliyan Rama Mas Mardilan. Kawula ngaturaken pamatur nuwun awit panjenenganipun
Adicara ing siang punika tansah pinaringan kalacaran kalih ing sedaya udita purapa kemawon. Kawula kita rombongan tansah memuji mugi pagayuhan paguyuban punika tansah lestari rembaka ing salam. Kula kinten cekap semanten ingkang dados pamatur kawula. Kathah kalematan ingkang kawula matur saestu kawula tansah nyuwun agung pangapunten ingkang sugeng awetani dumugi paripurna. Bila kagem daya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Let's
Tunjukkan aksimu. Sehat-sehat Mas Bima. Alhamdulillah Pak. Ana kancane ora? Ana kancane ora? Ana. Lho kok? Kalih nggih. Kuru-kuru kembang. Jam lebu kancane. Dol. Kancane lemu kok kuru. Lemu. Lah kok sampeyan mau muni kuru-kuru ngono ki lho menawa kancane lemu. Kuru-kuru ki aku Pak sing kuru Pak. Iya. Nek iki kok kuru ngono ya wis. Iya. Iki saingane sungking iki. Ora iki aku ada tekan kene nggo sumo. Sumo. Ya. Ya, nggih. Rencanane kowe mengko tak banting rencanane. Ya, heeh. Iki mumpung terang Mas Bendol. Betul. Yo dijogetke sik yo. Ya. Wah, ibu-ibuke akeh. Ya, heeh, yo. Lanang yo cantik-cantik. Cantik loh, nom ya. Ae, ibuke kerudunge ungu, lambene Ungu. abang. Abang. Katok ijo mah itu. Malah kok madu mongso, malah. Ya. Kayaknya temanya ager-ager. Waduh, yuk, joget gesek. Juga bisa dah. Lah, penarinya cantik-cantik ya. Iyo. Oh ya. Jos. Ayo. Oh ya.
Masih kita angkat dulu pemanasan. Ya, hai, ya, ae, kono, a, o, a, ya, a, ae, sae, ae, o, a, b, a. Iki pun lo gak ada pok iki. Tenang, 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 woi, Wele sapa? Nek iki terus keder iki. Ya, hama. Terus sing cek tekan kene jare. Ambulan Pak, ambulan. Ulo-ulo dan koprol. Mana? Ora iki kenapa Iki ku asli, ning isore watu tok asli iki. Kurang ajar panitia niki. Ya, senenono panitia iki. Lah kok makrok ngono e? Makrok ya. Ora apa-apa. Iki sing jenenge menghibur. Menghibur iki masyarakat sing ana ning papan kene Bim. Acarane sadurunge itu pokoknya ngucap salam sih. Atur ke salam sih bener ya. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab tak dongake utange lunas kabeh. Wah, sing muni suruh iki amine utangnya dhewe gitu ya. Ya alhamdulillah Bim. Alhamdulillah. Iki neng acarane tabrakan truk ngono apa piye to? Iki acarane no Pak. Loh, L300 menoreh. 300 menoreh Betul, ulang tahun sing ke-1 napa nggih? Ya, satu. Nggih. Nah niki bapake Pak. Nah, Oh, nggih. Iki Iki acarane iki bos. Bos. Iki mesti bagara dhewe iki. Apa? Lah iya. Umum aja sembrono. Ya ora, urung di DP kok. Nek sing jenenge bos ki paling ora wedi. Ora wedi. Ora wedi nanggap jadilan semene balik. Mengko nek ana ganongan salto. Ya nyangoni biasane. Ora. Aku lek ndol. Ora, iki dhewe kok men didongake Bim. Dongake Iki pokok men cek sik acara iki lancar iki mau. Kayak Pak polisi ya, awas ngali-ngali udah dicekel muka golek wong elek ketok iki. Ya, Gak iki didongake pokok men L300 menoreh komunitas driver lintas perbukitan, satu jalur satu sedulur. Loh, tepuk tangan dulu bapak-bapak ibu-ibu. Hebat. Pandonganku lho iki acarane Pak sopir-sopir barang sopir, Pak sopir, dongake Pak sopir dhewe.
Mangan pir ning pinggir kali tak dongake sopir-sopir kabeh banyak rezeki ya Roma. Seru. Nah, banyak dongake sopir ning mewakili semuanya. Ayo, kewane tapir ketemu ning pinggir sawah. Didongake rezekine para sopir-sopirku mau kabeh barokah. Amin. Lah iya, Bibi ngopo? Ana sadene. Oh, tuh. Orang pedian lagi. Ya gak, iki alhamdulillah. Iki persatuan driver di perbukitan Menoreh Dek Bima. Ya, benar. Berkumpul menjadi satu. Iki jenenge sedekah rasa, sedekah seneng dan tumrape marga masyarakat sing ana ning papan ning iki mau Banjarasri kene. Hebat no. Sugih. Ayo. Wani gelar jadilan semene Betul, sugih ora nyangoni ak dhewe, ya. Ya, ora iki warga kene wis rasa-rasa. Iya, betul. Saldo ngono. Lah wis kuwi wis tumrap driver wis kabeh. Tumrap masyarakat kene di Bima. Masyarakat ana ning papane Banjarasri. Ya toh? Ya. Mikir ta kowe? Oh, mikir. Iya. Lah ngene iki ade sing dibayar ki yo ngene iki ne. Ya, Lho kok kayak kejoget lho Bapak iki. Nyangoni sik. Ya. ya mengko kaya satu sikit. Murah sekali kaline ning pinggir sumur didongake warga Banjarasri kabeh panjang umur. Sing wedok enom ya ayu-ayu, sing lanang ya bagus-bagus. Sing ngomong sapa? Hah? Aku mau nang mburi mbah-mbah mabure masuk. Ya gak, ya beda. Iki kan penontonnya wah cantik-cantik. Ya, Penarine ya cantik-cantik. Cantik-cantik. Kayak mbake sing tengah kae. Nah, senyum coba. Ah, di sela-sela gigimu terselip tempe gembus. Terus rasi do cantik. Ya. Atraksi Bim. Atraksi. Lah iya. Yo. Yo. Ya Mas, Yo Mas. lantar. Lancar aku. Oke. Ini nyaut bisa kok mau. Ih, penonton wae semene mosok bos-bos dorak wae ya apa? Lah iya, jarene bos. Orang ndang oleh piro? Lah iki derung 10.000. Paling tidak nek penonton 10.000 20.000 bos ya nyatos. Ya Mas, durutkan Mas. Ya Ayo, baleni. Kae. Sik. Sik. Hah? Baleni. Ngono kok, ngono bos-bose ora isin ya. Iki mau iki panyuwun iki ora sabdo malah. Piye? Lintang Asmara. Wah, penyanyi ya sikat anak suaraku apik. Ikat yo wis. Sik ngono. 1000 barang ketoke susuk tuku rokok iki. Ya. Yo, atraksi dhisik. Atraksi. Ben bose do semangat dhisik. Yo. Lupane tonge, lupane. Iya. Yuk. Ada yang mau ada Mas. Nih. Oh. Hai. Oh. Hai.
Pak. Nyun pangapunten Pak. Kae lho penonton wani semono lho. Ah ibu cantik banget deh. Cek taman. Ora beda. Iya. Oh, ya salto. Lek apane iki salto tekan kono. Sikile di sikile re ini. Sikile begagah. Begagah piye? Engko nek ngono kae begagah. Piye to? Ora ada jinjit. Piye? Iki ndasare ndone re. Nah, mlaku. Ngene, badak aku mau setruk. Ngene iki tak tuturi sing apik. Piye? Ngene iki. Belajar ngene iki. Ah, yuk bar kedua ini. Yuk ketiga. Ini kalau ana duit. Ya, raja. Liduk. Yang tutup. Tak. Ya tak. Tak. Tok. Yang tutup. Tak. Tok. Nah, iya toh. Sik bim. Tiba kalau. Napuk ping 30 masuk base ora gelem nyawer. Iya. Ya iya iki. Bim, ibu iki. Wah, matur nuwun Pak, iki. Lho, Pak Dukuh wani 20.000 bos masuk ono. Pak Dukuh wani Pak Lurah barangnya ditowi Pak Lurah. Pak Lurah kok oh iya, nyanyi. Oh. Siapa lagi Pak? Cek. Buka aja nih Mas. Nggih. Oke, matur nuwun ya ampun. Sik. Bima. Dalem. Iki lho Pak aku. Sik. Kepiye? Alhamdulillah matur nuwun Ibu. Muga-muga rezeki lancar. Amin. Nggih. Bose iki isin nek dadi bose. Ngapa? Lah mosok kancane lho. Bose ora belas. Blas. Iki aku arep marani mantan pacarku iki mantan pacarku. Ah, kamu kok masih cantik aja sih? Dia ini rasa juara. Dia malu-malu tikus. Ya, kita ini kan sama istri kita dal. Orang kan mantan pacarku jenenge Zazu. Yazu. Ya. Loh, Iki nek ana iki pacarku iki. pacarmu Senenge bunga tirah. Matur suwun. Lah, Mugi-mugi rezeki lancar. Nggih. ngono kok bose ra isin lho. Gak. Loh, kalah. Adek cilik wae. Makasih, Dek. Terima kasih. Hebat. Loh. Nggih. Anak sapa iki kucing iki lho? Ya wis. Wis. Kayak bapak kayak. Wah. Bapak ndi Bapak iki? Sik, mohon waktunya untuk pengemisan ya teman-teman yang ya. Dia apa ya Mas Dik? Biar gak Ya, ora apa-apa. biar gak diwei. Kok ndak anu. Dibayi. 2000. Wes iki ditung 12 ya Mas. Nah, ini hidup rata ya teman-teman. Nah, hidup rata. Lah, Kok kepak matur nuwun Ibu. Mugi-mugi rezeki lancar nggih Bu. Dek Bima. Dalem. Bose iki ora isin ngono lho. Bose ra isin. Bose. Makin panyone. Bose iki ora salto. Piye yang nembang? Ya, nembang. Kok gumun aku. Wong ayu ngono. Apa lagune? Loh, ya ora Mbak Dani. Loh, ya duet. Angkot didung pitu misalnya 100 aku sing 70 lah aku sing 30. Nggih. Kesayangan. Kesayangan. Cek piro Mas? Oh iya. Cek aja ngamuk. Santun nggih. Rasane Ya. Mau sayang nih Mas. kurang ngemis. Sare sopo? Sare sopo? Iki mau apa? Iki mau apa? Siti bose Iki kan ngene. aku ra ngemis ning ati Siti lho. ning atiku miris Ya. curiga rasane
Ngaten lho, Pak. Beda. Ngono bose ra iso. Aja tak rasani kok. Iki bar nyanyi iki deloken kok. Iya, Bila mongko aku isih sayang tekan Arab. Hehe. Nopo ora bakal hilang. Yo Mas. Yakin nek urung iki tak jaluke meneh. Bos, mosok ngono lho bos, kaya ngono iki tak bos. Oh ya, kae dikiki kok Pak ya. Sekarang kembali ke barisan dulu ya, adik-adik. Kembali ke barisan. Ya. Aja di video aku enggak dengan bojoku kok. Ini apa iki? Apa iki? Ora. Lotrok barang. Minta lagi. Ayo iki wis penyuwunane bose wis diwehi. Wis ayo. Terus saltone ora iki? Hah? Saltone ora? Ya salto, tenang saja untuk menghibur masyarakat yang ada di Banjar Asri ini. Bener? Iya toh? Heeh. Salto meneh. Salto meneh. Oh, iso kadel kok. Lah iya, bapake sing ngejabi guyang-guyu bapake sing ngejabi ya. Dadah. Asmane sapa? Ngerti ora? Asmane sapa? Jalan Jawa. Ayo sing ngejabi, sing paring job asmane sapa kajang kita iki? Ya takon wae. Iki jenenge Pak Ketua. Lah iya. Pak Ketua. Pak Parji. Pak Parji. Lanjut. Lah sapa? Pak Sujiyo. Oh, Pak Sujiyo. Aku sih Pak. Oh, sih. Nah, ini Pak Panji ngono kok.
ngerti ku nek nyono ulo barang ah. Ora sembrono. Pak sinten no? Pak Sujiono. Pak Sujiono, panjenengane bijaksana Bim. Bener, Pak Yo ala bocah Lali ya. aku kok ya lali. Sujiono. Jenengan ki malah kenalan dhewe Pak Sujiono, nggih. Pak Sujiono. Sujiono nggih. Bijaksana. Biayane bijaksana bener. Blater. Blater, bener. Nyoh. Nyoh. Umpama ana wong Nyoh. kosong kaya dhewe niki ya. Nyoh le ngono kuwi. Kosong. Iki bose barang kok ya ora gak wis ngono kan ngomongke. Oh iya. Ya ditungake Bim wis Dongake. wis maringi dhewe rezeki. Bener. Dongake Ya. sehat waras. Sehat waras. Cara rezekine. Yeah. Sesuk nek ana jadilan ngene iki ngundang awake dhewe. Udah ngaku meneh ya. Nah iya. Ya. Bu. Ibu sing go payung. Lho, meneng bae kae. Enggak ya. Bu. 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 Ibu lagi galau ya ibu ya? Lagi galau apa gimana Pak melamun? Oh, udah. Ini ibunya metik, nggak ada giginya. Oh, ngono kae mau nyamane Kayak malu-malu, ditutupin orang. Yo. Lambune kembang-kembang kok Bim. Yo, yo adewe salto meneh. Yo. Dugap-dugap ya. Alah-alah. Kok malah ketemu turis barang Hah? Ana sing saka mancanegara iki. Mas Dina ketemu turis iki. Saka ngendi Netherlands terus kok ndi? Nah, terima kasih. Kita sekolah Zimbabwe. Jadi? Zimbabwe. Halo, Ibu. How are you today? What is your name? Hah? Mbah Growol ya? Ada turis loh. Bu, jenengan pun sepuh. Kok nonton Jadilan remen apa pripun? Remen Jadilan. Loh. Oh, pun jadil tiap kan lemes rasaku. Ya. Kuwi ora sugeng Bu nggih. Mugi-mugi paringi sehat. Sesuk nonton meneh ya Bu ya. Alhamdulillah. Kok malah kenceng iki piye, Bu? Ha iki pacar PL. Tak omongke sing nang omah lho. Iki jenenge PL. PL. Pacarku lawas. Iya, nah. Kok matamu akeh banget nek. Lah iya kayak mau zazu. Mau zazu. Terus bunga tiram. Bunga tiram iki ngaku. Sing mau Heni ayo. Heni nang kono mau. Ora ono jenenge. Sing nang kono Sri, ayo. Ya, piye iki? Sri Mulya Sri. Halo, nggih. Oh, kae Sri. Awe kae. Yo yo. Salto salto. Ya, ayo. Kunjungan nang sini. Yo. Yo.
Ijek. Mah digunyer karo bapake. Mono Mas yo basa nang nyawer lho. Iki ceklek barang Mas Tomo sudah nyawer sudah. Oh, nyawer ya, Pak? Terus gak ya? Matur nuwun mugi-mugi rezeki lancar nggih sedayanipun ya, Pak. Nggih nyuwun ngapunten nek wonten lekate kanca kula kali kula sing kurang remen nggih. Mate ya, Pak nggih. Wis kuwi ndol. Mari Mas Wen. Wah. Ayo. Aku kecetet ditambani. Bukan mau ngomong Apa nggih? Abi ngene Mas ngene iki mari coba. Aku ya bingung dong. Ya, mengingat waktu Mas Bedol Iki sono sak babak meneh. sak bapak meneh. Boleh nggih. Oh, nggih iki sak sak bapak meneh, Dol. Sik, Pak, sampun cukup. Cekap derek. Dalam Tambahi. sampai oke. Hah? Anune tambah apa mboten? Oh, gandrung. Gandrung ya. Wis sing gandrung Mas Bedol. Aku tak memilih wanita dulu ya. Ya. Iki anaknya siapa iki? Anaknya Pak Solikin. Kamu cantik banget deh. Kok malu-malu sih? Namanya siapa? Dea, ya ampun Dea. Ya. Kok kowe iki wis mau wis telu kaya aku. Ya coba kowe Aku nanti. ngene iki. Kowe carane piye? Ya kok sik ngene kudu dirayu sik. Dirayu, piring rayu. Kepiye aku ki ra iso rayu. Ngono padake kire kowe kok ngono dicanyum. Bukit punya rayuanku terpesona. Lah Aku kira Aisyah dirayu ki ngene. piye? Cintaku hanya kamu. Lah. Menku yo ning dijawab. Adine gini senenge. Ya sesuk nanggap nek seneng. Oh, bapakmu kan nanggap, ya. Tresnaku karo kowe. Tresno abadi.